Jari anakku. Piye? Pak, Pak, aku kok kesusu rabi ini. Anakmu sing endi? Halo. Alah. Nang opo? Lah iya, kuwi mau gur sambat. Penyanyine sinten to, Pak? Mira Kirana. Hai. Karo sapa neh? Winda Yu. Hai. Karo sapa neh? Amel. Waduh. Pak, Pak, aku kok kesusu rabi. Lah iki prawan kabeh lho. Lah aku ngomong, Kak. Lah iya. Aku wis ngomong. Geton dekne kesusu rabi. Gak popo. Jebule iki mau dibuat ki tanggaku dhewe lho iki. Masa? Heeh, omahe kertosono bae, Mas. Kowe ngaku-ngaku. Wingi Mir, wingi karo Om Lencir ngaku ne Praci. Lho, jane Praci mau kertosono. Aja ngaku-ngaku, Her. Lho, wah jan kasus seri iki. Bingung to ngene iki, wis kadung ngono aku. Heeh, itu Mas wis kadung ngono kuwi. Ya. Ngaku karo kowe semen. Oh Heri, aja ketularan ki. Ora sida. ABG tua yang ini ki. Biasaan. Ngapa kui mau pale? Aduh. Yen angel. Angel ka. Buka celup.
Mira. Asum Sasmito kalian bopo tuin ibu ingkang hamengku gati. Nggih. Sama budenya. Nggih. Cek tak antekne sik ya, Pak ya. Rino Fahmi. Mbak Asih. Ibu Besan. Ini keluarga pengantin kagung. Jadi background. Ya. Oh,
Gus menceratkan dinding kuwi mau. Astagfirullah. Pak, aku di bawah umur. Pun wow. Alis-alis ini. Ini buka apa, Mas? Oh, buka celup ya. Dek jaman berjaman jerkin.
iki mau. Anakmu lek. Lek yo lek lek. Sokar pisau. Rasa di APK. Aku kan mau. Mak kalah. Mentang-mentang anak Mira itu di APK. Tenang apa? Wah minder aku nek krungu suarane. Lah lah. Handerek sang pekek. Kenyo ayu tanola. Budaya. Sowan menyang kutha gedhe bendara terus ka yung ora. Cengkok anyar. Ora, Mel. Iki cengkok anyar, Mas Lencer. Apa tekne nek Mira apa piye? Iki cengkok terbaru. Ya, iya. Aduh, ayo baleni. Selendang Bentara. Ating-tingan wis ketokono. Bentara terus ka. Yung yung. Ngono lho. Selendang kuning kang saking ukir. Dalem niki kelainan mriki jane lho Pak De. Kula niku riyen niku ngeten. Kula niku kalih mamake niku ming nitip jane. Oh. Dalem ngeten niki kok mboten ngertos. Nitip. Dadi wong lanang ki gur ngono kuwi ya, Mas. Lah iya. Nitip ta. Gur nitip metune kaya ngene aku ya ora ngerti. Tak syukuri Mbak Gedis. Nggih. Isih jane wong gak kalah karo anak. Swara kurang Pramana ing wasesa ngungoro ngrungrung marang bendara tiasulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidel ma matur sembah nuwun matur nuwun jan suarane monggo Mas Lencere apa mulia nih sini sini bapak. Mangga nih Mas. Niki garap napa Mas Heri manut. Ngene ngate. Heeh, ya ngancani. Luweh becek.
Ngono lho, ben semangat walaupun sedang hujan, kita harus semangat ya, Pak Dek. Semangat. Ada Winda, ada Mira, ada kamu enggak semangat ya. Apa, Mas? Oh, ucul. Nggih, tak kira. Aja ucul. Aja ucul. Gak enak, Mas. Aja ucul. Wis to, ndang kene. Londongan ngene wae. Gak apa-apa. Wis ceket-ceket. Hei, londongan ae. Lah. Ya, seket-seket serta satus ngono lho. Londongan Urepono Thank you.
Oh.
sajrone.